suatu tempat saat senja, kebetulan saat itu menuju remang-remang malam. Di suatu tempat di pondok kecil, ada orang berbicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Loh, siapa itu? Aku Pak Dekio. Eh? Aku Pak. Siapa? Pak. Jenenge? Protol lah. Protol Pak. Oh, jeneng kok medeni protol iki. Aduh. Iya apa Pak? Asli ku jenenge Cak Protol. Asli Pak. Allah, kok ora Cak Potel bisa. Iya, iya ya. Teko ngendi iki, Mang? Teko omah. Teko omah. Omah. Lah kok terus kesasar ngene iki, Mang? Pengin dolen apa? Dolen. Oh, ngono ya. Iya. Ya, kebetulan. Kebetulan, ayo pinara. Iki aku kebetulan iki aku masak goreng kedang goreng. Oh ya. Kan cocok enak ya hutan-hutan terus ya. Oh ya. Karo gawe kopi susu. Iya. Jadi cek panas ya kebetulan gawe loro cak rotol ya. Oh, apa ya? Berarti kroso iki ono tamu ya. Ya. Wis siji sami ya yo kopi susu ini. Lek gak seneng kopi ini ya susune ya. Lek gak seneng susu ya kopine. Lek gak seneng sembarang ya prepek. Atos kemlotak gitu. Oh, ya. Ya wis disambil ya. Karo ngobrol-ngobrol wis suwe lho adek cak rotol gak ketemu ya. Nggih, suwe. Nyambut gawe ini ya. Neng opo? Neng rumah Pati. Oh, Dek, omah anu anu Bandung-Bandung. Bandung-Bandung. Oh iya. Bandung orang tua. Heeh, Bandung orang tua ya. Waduh, Dek. Cak Protol jakete wanyar kuning pisan ya rupane ya. Sik. Cak Protol kok kembut-kembut ya opo? Tak warik. Oh, iki Pati. Lah kok nggowo apa iku? Nggo petik. Iya, Pak. Petik urip iku. Iya. Ceret. Iya. Waduh meja anyarku dimencreti ngono ya apa iku. Ora apa-apa, Pak. Oh, kok dilap ya. Cepet iki ya. Ngono petik babon ya iya. Iya, Pak. Eh, alah-alah. Kayak tepak. Kayak tepak, Pak. Heeh. Sampeyan nggowo petik. Aku ngedep ndok. Ndok. Saiki kan ono penak, Pak. Duduk ndokku lho ya. Oh ya. Lek ndokku dawa. Lek ndoke petik. Ndoke petik. Lonjong. Wis ngene. Ayo Cak Protol yo. Adik karo mangan-mangan gedang goreng ngombe kopi ya. Ayo aku di badean. Oh, badean opo iki? Ala badean gampang ya. Ya, badean gampang. Sampeyan mang nggawa apa? Aku nggawa petik, Pak. Ah. Aku nggak apa-apa iki, nggak apa-apa. Telur ndok ya. Telur ndok. Ana badhean Cak Protol. Antara pitik karo ndok ku dhisik endi anake? Ya dhisik pitik, Pak De. Lho. Iya ah. Iya, Pak De. Wow, ngawur. Saiki tak takoki ini, tak takono. Ha. Pitik ku asale teko apa? Ndok. Loh lah iya berarti kan disik ndok. Ayo ya boy. Iso Pak Dik. Loh. Iya bener ayo. Iya. Ayo. Iya Pak Dik. Wis iki kok oleh digenggeleng kan gak mari-mari ya. Iya Pak Dik. Disik ndok ya kok pitik. Iya pitik ae Pak Dik. Jam piro Cak Protol? Katene sore Pak Dik. Oh sore wis kate jam 6 iki ya Pak Dik. Oh kate isa ya. Iya. Aku sih luwe ya. Ayo. Ini kalau masak bar-baru, Pak Dik, enak. Oh iya, katanya metu dan ya. Ayo, Pak Dik. Wes ngene. Iya, Pak Dik. Ayo. Saiki sampean masak sing sampean gawa yo, masak apa yo? Masak pitik. Oh. Oh iya, Pak Dik. Ya pitik iso dimasak ungkep iso. Oh iya. Dimasak kari iso. Di model goreng ayam goreng ya iso. Iya. Ya. Iya, iya. Lah aku duwe ndok tak godhok-ndok ae. Ayo bareng-bareng. Iya, bareng-bareng ya. Wes iku bubutono sik ya. Cak Protol mosok masak pitik sak ulune dianu ya wes dipoli. Heeh.
Siap ya? Siap adik. Masak ya, ayo. Siap ya, adik masak ya. Lanjut. Ya. Wis mateng. Mateng, Pak De. Wih. Enak, Pak De. Wis sampean yo mateng, Pak De. Iya, mek godhog-godhog e piro wae. Iya. Sing suwe sampean, tapi kok cepet sampean. Ambune dhuwur ya. Iya. Wis iki siap di makan ya? Iya. Heeh, ayo dimakan aku. Aku oleh nilii ayam goreng. Oh, enak, Pak De. Eh, caprodol. Iya. Lek bebek goreng iku lek iki ayam goreng ya. Lah ono di warung-warung bebek goreng. Bebek goreng itu enak tau ya? Enak, Pak De. Coba lah irang huruf VB enak apa orang? Waduh, Pak De. Gak enak ya? Enak, Pak De. Jadi apa? E-ek goreng. Jadi e-ek goreng. Bisa, Pak De. Gak bisa. Loh, bebek goreng enak. Lah urung irang huruf B ini malah enak. E-ek goreng. Wes aja bahas e-ek kemarin radian mangan. Ayo, disantap ya. Iya, Pak De. Enak, Pak De. Senengane pupu ah, Cak Rodo. Enak. Ben goreng yo apa, Cak Rodo kok ayam goreng kok iso pemertis. Goreng. Goreng karo apa? Eh? Gorengne, Pak De. Oh. Goreng karo anu apa dibumboni terus diwehi terigu. Ah, iya, Pak. Kaya gawe kentang. Ah, iya, Pak De. Kemdi di ana iki undakku. Oh, iya, Pak De. Di ana yo apa? Yo apa? Enak, Pak De. Enak rasanya ya, Pak? Gurih. Ndokku dhewe lho. Enak, Pak De. Ndok. Ndok pete, Pak De. Lek ndokku dawa ora penak. Enggak ya. Enak, Pak De. Enak ya. Wis ditonton ya. Gak kroso bengi ya. Iya, Pak De. Amela yo kate muling bojo lah. Bojo anak, bojo lah ngarep-arep ya. Iya. Sadurunge muleh. Iya, Pak De. Ayo menghibur diri nyanyi-nyanyi. Oh iya, iya. Lagune wampang Cak Proto. Oh iya, Pak De. Lagune iya. Iya, Pak De. Endok-endokan copet candur pecangi serai tok tok pior iso ya baleni endok-endokan copet capet candur pecaongi sorai tok tok pior neh endok endokan jepit dan duo pecaongi sorai tok tok pior endok endokan jepit capet duo pecaongi sorai tok tok pior endok endokan copet copet candur pecaong isorai tok tok pior tok tok pior tok tok pior tok tok pior.